Imam Wahyudi. Sikile Imam Wahyudi sing gringgingan sing kiwa nek sila gringgingan ilang. Darah ngalir. Ilang gringginge, darah ngalir. Wis, gak ana gringginge. Ana ora? Hah? Enak silae. Padha enggak sitoke karo sing tak cekel. Aneh to? Mula aku iso nyentuh tanpa sentuh. Iku sing diarani karomah. Nek bangsa wali, nek bangsa wong mukmin maunah. Maunah keistimewaan hadiahane wong poso. Mula masih itu omahmu tak pegang iso aku tanpa alang-alang. Mula syaratnya apa? Iki waline ana. Iki walimu. Walimu sapa? Wong tu, diarani walidayni. Nek wis walidayni nyepuro, apa sing gak iso? Nah, ini dulu akeh ngene aneh. Alhamdulillah. Ngono